Jegrek pindho tugu Sinuwarta Nalendra ing Ngastina Prabu Suyudana katon kekudung mendung mentiyung saing kuping payung Debiri sang Nalendra ing Ngastina Prabu Suyudana enget lelakon kang wus kawuri dene tansah gagar wigar tanantuk karya anggene angajab sirnane para Darabrata Pandhawa prayitnane Nalendra ing Ngastina Prabu Suyudana nganti kaya gitu bingung penggalih sang Nalendra ing Ngastina. Jagat Dewa Bathara Wasisaning Bathara Sun Pinundhita Tanamrat mula nayaka negara Ngastina iki yen ndak kira wis padha ora becus dene apa tansah gagar wigar tanantuk karya anggone ngalap patine para Darabrata Pandhawa nganti para Darabrata Pandhawa diobong ning bali Sigala-kala
malah ora tumeking pralaya nanging malah dadi kasutapane nganti rikalenggan iki wis bisa yasa negara kang endahe ngungkuli negara Ngastina gedene ngungkuli negara Ngastina pedah apa Ngastina ana nayakane pedah apa Ngastina ana durnane pedah apa Ngastina ana sengkuni yen to ora bisa ngentasi gawe sirnaning para Darabrata Pandhawa apa kudu tak pateni dhewe ana ing rikalenggan iki para kadang kuing negara Ngamarta oleh ceplos pindang puluh senak implus awelo walu kembol monyor-monyor anggere anak Prabu nggih wonten dawuh mila paduka wonten rikalenggan punika kula aturi are dalem sauntawis sampun panjenengan metu anggadhahi manah ingkang kados ngaten nggih sedaya saged dipun rembak kanthi guyub lan rukun sebab perkawis napa kemawon kula wau menawi dipun penggali kanthi manah ingkang panas worong tanwuru nggih badhe andadosaken sengkel wonten ing penggalianing anak Prabu Yudana. Wah inggih nggih. Leres menapa ingkang dipun aturaken Kakang Pendhita Durna. Mila panjenengan kula aturi arek dalem sawentawis. Senajan to lakon kang kawuri menika tansah gagar wigar tanantuk karya nanging wonten rikalenggan punika sampun kuwatos utawi semelang. Bab kawontenanipun Pandhawa ingkang sampun yasa negara menika panjenengan sampun kalah. Ngastina kedahipun nggih langkung dening sae, langkung dening prayogi tinimbang wonten ing negari Ngamarta. Lajeng kados pundi Bapa Panempan Durna? Panjenengan minangka nuju tiyang negari Ngastina, gurune Pandhawa ugi gurune Ngastina. Pramila wonten rikalenggan punika kula suwun kupertikel panjenengan kados pundi reka daya panjenengan sagedipun Pandhawa tumpes tapis tanpa tiras. Oleh tepus pintang kula senak implus. Allah walu gembol monyor-monyor nggih. Menawi saking kupertikelipun ingkang bapa sampun paduka menika wastawis semelang. Murid kula menika kathah. Murid kula menika ingkang peng-pengan ingkang sekti-sekti mboten namung Pandhawa kalih Kurawa. Mila panjenengan menika sampun ngantos tida-tida dumateng ingkang Bapa ing Sukalima. Kersa paduka kados pundi? Mangke supados kula dawuhane Nalendra wonten ing jangkar bumi kang aran Prabu Naga Baruna, Prabu Nagapasa supados angraman wonten ing negari Ngamarta nggih. Menawi katen ingkang putra kula mangestaken dawuh mangsa Barunga Bapa Pandhita Durna lan Paman Patyarya Sangkuni. Kawula nggih. Menawi katen sampun ngentosi kedaluwarsa wonten rikalenggan punika ugi kula nyuwun tambahing pangestu nggih. Kula nyuwun tambahing pangestu amrih widadanipun lampah kula badhe kula dawuhi wonten ing negari jangkar bumi Nalendra Prabu Kala Baruna. Kawula niki kula mangestaken dawuh mangsa Barunga Bapa Pandhita Durna.
Masalah ojlenge belit laknat dosa degangan Olo lutro masmati krojo dewa kulo Hei! Enggal marak manar gombeng ini Latala Wajeling iblis laknat do jecikangan sang kula ludra Mas Patik Raja Dewaku ingkang kula waspadaken ingkang prapta menika lan wonten malih namung bapa guru penemban Durna ing Ngastina wonten dawuh punapa bapa penemban raya-raya dumugi wonten ing jangkar bumi kula Nalendra jangkar bumi Prabu Naga Baruna nggih Nagawasa duh penemban matur ngaturaken pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pepada oleh ceplus pindang kula senak impus Allah walu kembol monyor-monyor kawula ninggih angger anak Prabu nggih pramila ingkang bapa menika kraya ngantos rawuh wonten negari Jangkar Bumi ngempun dawuh saking angger anak Prabu Suyudana wonten negari Ngastina dene menapa ing kalenggan punika nandhang Sungkawa sengkel penggalih dene menggalihaken kawontenanipun kadanging ingkang mapan wonten negari Ngamarta dene lekase angger anak Prabu saged mboten saged wonten negeri kalenggan punika
Paduka wujudipun nalir wonten ing jangkar bumi kedah saged andadosaken sirnane para kadang Darabrata Pandhawa. Ladalah. Nuwun inggih Bapa Penemban. Menawi paduka ingkang andhawaken dumateng kula awratipun dados siswa paduka kula sagahi kula saguh pramila wonten ngri kalenggahan punika najan pecahe dada lutahing ludhira gumblundunging mustaka badhe kula labuhi. Nun inggih Nger, menawi mekaten sampun ngentosi gedal warsa wonten ngri kalenggahan punika ugi panjenengan kedah anguntapaken prajurit negari Jangkar Bumi. Nuwun inggih. Mula bukane Pati Rekyana Pati Naga taun Rekyana Pati Naga wulan lan uga sliram Rekyana Pati Naga dina wonten timbalan keng adhawuh kula wonten timbalan keng adhawuh kula wonten timbalan keng adhawuh sinuwun. Mula ning wektu ri kalenggahan iki aja nganti enak-enalan kepenak keplok tangan banting sikil memitran karo wong negara Ngastina. Ayo digempur negara Ngamarta. Ayo dibongkar negara Ngamarta. Yen perlu Ngamarta kudu dadi jajahane negara Jangkar Bumi. Nun iki kula mangestaken dawuh. Nun iki kula mangestaken dawuh. Nun iki kula mangestaken dawuh sinuwun. Yen kaya mangkono aja nganti kedal warasati. Ayo derek wong kaya aku sungsang bono balik ana ing negara Ngamarta ti. Botam tawul maksa magita kita.
Sotam tomol maksarama kita bareng. Andene tuwek-tuwek ya numpak jaran. Dadi wis. Salah iku. Wong tuwek kok ngono. Tak jogetane dhewe.
Adeke dalang purba sesa nang masesa tan wenang den wasesa wayang nyokam parepasan jagat kumalar
Drojognya sangga bawana Tligenya mangrajek wesi Rodeknya kang kratna ati Swang Nagaraja sadaya samya rinaksa Swang Adi Saka Arep sidem permanem Tanono sababane walang alisi ron-ronan datan obat samirana datan mampa ingkang matanyut dhateng suwarga lukuan namung ciptaning Kidalang Kandha Buwana ingkang ngarsa beber lampan dumunung wonten ing Bali Gedhe Tara Pagung Sinaratan sorte sang prateng Wang Patimiyak Gendher Wetan Sulaamaya Kulon sami memadhangun ing jagat raying jagat Pramundita nengge negari Pundita ingkang dados pambukaning Cinarita anung wonten gelare kraton negari Indraprasta inggih negari Ngamarta sinten to ingkang ngasta pusaraning praja anamung tan wonten malih anamung Sang Prabu Kuntadewa inggih Sang Wijakangka kasep ingkang roping Dwarawati Sri Nalendra Prabu Bathara Kresna tan kantun swaning panegak Pandhawa Bambang Panglebur Gangsa inggih Raden Brantasena ya Raden Werkudara ingkang ketingal ngampuran cangastaning mangungaken jangganing persasat Kojeming Pratala anamung piswaning ingkang rai Raden Permadi Raden Tarangkono datan kantun piswaning pinten tansem nakula wiwasadi cekapang kinirwang rumpaka gelari kraton panegari Ngamarta Kidalang Kandha boten mboten ngangge sakedhaping netra salekri wadana ketingal balu-balu rampatan iskar gading tan sironun-cironja boro-boro mancung cinweting ponang Cinarita mijili pangendika ingkang dereng kawekdaling lati pindho mangundra sasmaraning driya ing sunadeke dalem purba sesa wenang masesa norawanang ten wasesa kelernya jagat gumlar
Trojognya sangga bawana Trigenira raja keng wasi Trigenira raja keng wasi Pratikna kretna adi tetalinnya pandututing ati Blandarannya Sanagaraja Sadaya rineksa swangaji sapa Bintarum kablabaran sagara madu ingkang kula waspada saking Kejepinitra salekire wadana niku lan ya kados rawuhipun Koko Prabu Bathara Kresna Duh Koko Prabu wale-wale menapa ingkang raying Ngamarata kula pun wijukangka inggih Darma Kusuma kula ngaturaken pangabekti kula mugi kunjuk duh Koko Prabu Baladewa nggih Koko Prabu Bathara Kresna oh adalah ya jagat-jagat Dewa Bathara Wasisani Bathara Sun pinundi datanan mrat kawula niki Yai Samyaji wale-wale menapa ingkang ngrokeng Dwarawati kula Prabu Bathara Kresna sampun nampi pangabektining Yai Samyaji andadosaken teguh kayuwananipun ingkang ngrokeng negari Dwarawati mboten langkung ingkang ngraka amangsulaken takliming Yai Samyaji wonten ing negari Indraprastha katampi ya Yai kawula ninggi katadung asta kekali-kalinggo murada kacencang wonten pucak ing ngrikmu lumunturing dhateng pranudya Duka Prabu kula aturi mrayogaken sowan paduka kawula ninggi Yai sampun boten kirang-kirang pramayogi piswanipun ingkang ngrokeng negari Dwarawati Yai senajan to kula Permadi ugi ngaturaken pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pepada duh Koko Prabu Bathara Kresna ya Dimas Kaipe Janaka wis ndak tampa nggih ngaturake pabekti mokra coba lungguh kanthi prayoga ya Di kawula ninggi sampun boten kirang-kirang pramayugi pisuwan kula duh Koko Prabu Koko Prabu Kuntadewa kula ugi ngaturaken pangabekti. Iya Dimas Permadi wis ndak tampa prayoga nungguni rumarak sepu. Kawula ninggi. Sampun boten kirang-kirang pramayugi pisuwan kula duh Koko Prabu. Dimas Werkudara ya Dimas Bratasena ya padha becik pisuwan para ning adiantaraning sunaning negara Ngamarta Yayi. Yana kena mena-mena galak gada katanoan yana sang Bratasena lan malangku punya gangsir kodhekku kang simbar jojo wah Termo Aji mbarep kakangku aku ngaturno taklim buku jono ngarasamu Termo Aji mbarep kakangku
Yuyu Dimas. Ndak tompo muruk gagi prayoga nungguni rumarak situ. Wis ora kurang-kurang prayoga. Anggon Kurawa ning negara Ngamarta. Termo aji kakangku. Dimas Werkudara. Wigati ning apa Kresna kakangku? Apa ya padha becik Yayi? Karene dibadha karatan padha waras jlitheng kakangku. Aku ngaturno taklim kunju ana ngarsamu. Iya Dimas. Wis ndak tampa ngene ro ngaturake taklim marang pun Kakang, ora liwat prayoga nunggune rumah sibuk. Senajan to kula gi ngaturaken pangabekti Bapak Prabu, senajan to kula gi ngaturaken pangabekti Bapak Prabu. Iya kembar wis ndak tampa prayoga nunggune rumah sibuk. Iya kembar moro prayoga nunggune rumah sibuk. Kawula ninggi sampun boten kirang-kirang pramayugi, kawula ninggi sampun boten kirang-kirang pramayugi, Bapak Prabu. Wangsul dateng Kuku Prabu Bathara Kresna Duka Prabu. Pramila wonten ngri kalenggan punika sedaya para kadang dara Barata Pandhawa. Kasuwun makempal wontening Stinggil negari Ngamarta. Tan wonten malih ingkang badhe kula dawuhaken. Inggih kawontenanipun para kadang dara Barata Pandhawa ingkang sampun nampi kamukten wujudipun negari ingkang agung tur negari ingkang endahe kados angungkuli kaendaning kayangan Suralaya. Pinanggi subur makmur para kawula gi samya tentrem anggenipun gesang wonten ing negari Indraprasta inggih negari Ngamarta Duka Prabu. Pramila sumangga ngagungaken rasa syukur dhateng ngarsaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Sebab para dara Barata Pandhawa sampun pikantuk kamukten Koko Prabu. Mula dalah. Kawula ninggi Yai. Leres menapa ingkang dados aturipun Yayi Samyaji wonten negari Indraprasta inggih negari Ngamarta. Rikalenggan punika para kadang dara Barata Pandhawa sampun ngamukti ngawibawa. Pikantuk wujudipun negari ingkang agenge kados mekaten. Endahe nggih kados mekaten boten. Kawon kaliyan lintu negari ingkang wonten sakiwa tengening negari Ngamarta. Pramila Yai sampun wasutawi sumelang ingkang ngraka menika tansah jumurung menapa ingkang dados kersanipun Yayi Samyaji. Sumangga dipun syukuri wonten ngri kalenggan punika. Sebab sedaya kula wau minangka peparinging Gusti menawi boten keparinging Gusti ingkang ngakarya jagat wurung tan wurunga para dara Barata Pandhawa datanantuk kamukten ingkang kados mekaten. Wah iya jlitheng kakangku. Bener kang dadi kandhamu. Mula negara kang gedhe iki ayu padha dirumat, ayu padha dijaga. Aja nganti negara iki ing tembe dadi negara sing rusak. Ya Dimas Werkudara. Mula Yayi Werkudara sliramu kaya mangkono aja nganti pegat anggone nata-tata tentreming praja
Njogo Moncopati Prajanegara Indraprasta Yai. Wah, iya. Tak estokno dawuhmu. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Pramila wonten ngri kalenggan punika kok kula kepireng perenjak kang mengganter-ganter sajak tratapan jroning penggalih kula. Badhe wonten ambamban menapa wonten negari Ngamarta duh Koko Prabu. Saketan jamur kita saket ngarani jamur ngati kita marat ratu maratan saku kuteng kolang galing sambut nyopi nara sabto sambut nyopi nara sabto. Alengge wau to. Eco anggenipun sagupita ugem caturang gambar tinggal. Nginangot dereng ngantos sabrit ngidul dereng dumawas Siti Bantala kepireng gegereng Jawi. Wong kanca, wong kanca, wong kanca, wong kanca. Wong kanca ana duta, ana duta, ana duta. Duta karep sang ngarasaning ratu Gusti Mecoba penonondalan. Sinten ingkang dambyak-dambyak miyak lampit kanthi jogo pregolan. Anamung sawaning Regyanapati moga taun marak mangarsa wonten madyaning Nalendra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma yen cinendrum medhok-medhok kadya kambuh saking Mataram lun kawon apasang kaliman tabik kula ingkang sowan sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Awet pasang kaliman tabe kula ingkang sowan sinuwun. Muga langgeng lestari lawan ngrembaka. Kita tarong mang citra mangendra jala kane murup pariwara ukut nyomang lamat-lamat rum bintarum kablabaran saguru mati enak anggunku imbal wacana kelawan para kadang Darabrata Pendhu iki kok nganti ana tekaning kawang liya Mancanegara
Muragagi ngaku sapa kang dadi dosa namamu lan saka ngendi pinangkamu? Rakala. Kawula niki sinuwun. Menapa leres menika negari Ngamarta, inggih negari Indraprasta sinuwun. Menapa leres panjenengan menika ingkang paring nama Nalendring Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih Prabu Kuntadewa. Iya bener, kang dadi aturmu yen to aku Nalendring Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Sapa sliramu? Mulai paduka andang dumateng kula. Kula menika Regyapati Naga Taun. Regyapati Naga Taun nggih. Dene pinangkamu iki saka ngendi? Mulai paduka andang kalian kula menika wingking saking negari Jangkar Bumi sinuwun. Saka negara Jangkar Bumi. Nggih, kula menika saking negari Jangkar Bumi. Ojo banter-banter. Aku ora budhek Pati Naga Taun. Edan. Liramu iki yo ngono. Awan liya monco negara, iki negara Ngamarta ana pernatan. Ora sak karepmu dhewe. Kawula niki kula nyuwun diagung samudra pangat sami menawi ngaten. Mura sejo kelawan karepmu iki apa? Nganti tumeka ning negara Ngamarta Pati Naga Taun. Lho niki sinuwun. Kula menika ngempun dawuh ratu Gusti kula. Pun Prabu Naga Baru nggih Prabu Nagapasa wonten ing negari Jangkar Bumi. Dene wonten rika lenggan punika para darah Brata Pandhawa kedah amaringaken wujuding besliting negari Ngamarta. Kula suwun wujuding besliting negari Ngamarta. Negari Ngamarta badhe dados jajanipun wonten ing negari Jangkar Bumi. Yayi Werkudara, Dawuhmu apa Darma Aji kakangku? mara adepono Pati Naga Taun iki. Iya, yen kaya mangkono. Bangsa para wong kaya aku, Darma Aji pembarep kakangku. Iya. Mula coba yen to sliramu arep nyuwun wujuding besliting negara Ngamarta. Dudu aku kang duweni nanging adikku Werkudara ya Bratasena Pati Naga Taun. Kawula niki pundi kawonganipun sinuwun? Mburimu kae kang gedhe dhuwur blengah-blengah. Ya iku kang duweni wujuding besliting negara Ngamarta. Kawula niki kula ngajokaken dawuh matur gung panuwun ingkang tanpa upami. Lho, Raden Bratasena. Iya, aku Bratasena. Piye? Pramila panjenengan ingkang ngangasta wujudipun besliting negari Ngamarta. Pramila saged boten saged wonten ing kalenggan punika kula suwun besliting negari Ngamarta. Kula boyong dhateng negari Jangkar Bumi. Dadosa negari Ngamarta.